Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula remen insyaallah sing teka wong NU kabeh nggih. Mula salame diulangi. Lek saya banter, saya kuat berarti NU-ne tenanan. Ning lek saya klerek setengah-setengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, masalahnya Pak, ibu niku lek randang diceluk niku sok ndak terkontrol. Nggih, Bu. Sepindah malih keranten setengah saking sunah Rasul niku ganjil. Kalau mungkin anak sing cek lagi ngemah makanan, mohon diberhentikan dulu. Ora dilepeh. Aja lek dilepeh. Ya sing wis napa, sing lembut nang ditelen. Bapak-bapake sing lagi ngisep rokok diberhentikan dulu, ora dicecek. Mboten. Kok gek nyecek leru kupune tanggane sing nyecek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله المحمود الملك المعبود المنشئ من العدم إلى الوجود أحمده سبحانه وتعالى وهو رب الودود أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من هول اليوم الموعود وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله خير المولود اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون الآية والنبي صلى الله عليه وسلم من حضر مجلس العلم كتب الله له بكل خطبة حسنة الحادث أما بعد حضرة المكرمين والمحترمين والعلماء العاملين والرس سبوه بني سبوه yang terhormat dan yang kami hormati, beliau para kiai yang hadir, para haji bayai muslim berterawih nggih, kula mireng enten tamu sing badhe rawuh teng dalem, kita dongaaken semoga beliau sehat selalu, panjang umur. Ranten ngeten Bu, sekalipun sosoknya tidak ada di tengah-tengah kita, askhosnya tidak berada di tengah-tengah kita, kita tidak bermuajah langsung kepada beliau, ninglek kulo jenengan dunga no, ini Allah tidak menyia-nyiakan doa kita. Tegese janji akan membalas
siapapun muslimin muslimat yang mendoakan saudaranya, napa malih beliau seorang kiai. Muga-muga beliau sehat panjang umur nggih. Kranten kula mireng beliau juga jamaah luas. Setiap berapa hari sekali dipun gelar jamaah di Kulo Filin. Seminggu sekali. Wah niku masya Allah, amalan dzikrul ghafilin niku nggih berat. Niku lek mboten diparingi kekuatan zahir batin angel arep istiqomah. Semoga-moga semua jamaah juga diparing keistiqoman, kekuatan zahir batin, diparing sihah wal afiah panjang umur. Amin Allahumma amin. Kepada beliau Bapak Haji Maulana, Bapak Haji Makron, Bapak Haji Ashar, Bapak Haji Pulung dari G4 tadi yang alhamdulillah bareng-bareng sama saya, itu teman setia saya, senior saya, Bu. Dan haji-haji yang lain yang saya tidak sempat atau tidak bisa menyebutkan nama satu persatu, mudah-mudahan tidak merasa hormat dan takzim saya kepada beliau bersama. Dan juga kepada Bapak Abdul Halim selaku Ketua Ranting Nahdlatul Ulama, yang tadi sudah sama-sama kita dengar Bapak Ibu sambutan beliau, banyak hal yang beliau sampaikan tapi sangat berbobot, dan itulah pesan-pesan beliau yang harus kita laksanakan sebagai warga Nahdiyin. Mudah-mudahan sampai roh lepas dari jasad kita, kita masih dalam keadaan Islam dan juga sebagai orang yang berorganisasikan Nahdlatul Ulama. Teristimewa buat akhinal karim ibnul karim Mas Tijan dan juga adiknya, keluarganya semua, mudah-mudahan dengan adanya beliau menggelar acara yang mulia ini dalam rangka mendoakan kedua orang tuanya, khususnya ibunya yang tepatnya pada hari ini 100 harinya, mudah-mudahan beliau diberi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dipanjangkan umurnya oleh Allah, diberikan lancar usahanya oleh Allah, diberikan keturunan soleh dan solehah, diberikan kerukunan dalam keluarganya, sakinah mawaddah warahmah, dan moga-moga sampai teko akhirat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, juga teristimewa buat teman saya, sekalipun jarang-jarang ketemu, tadi selaku ketua panitia, orangnya masih sangat muda, cekatan, yakni Ustadz Yahib. Kranten Ustadz Yahib ini punya kakak, yang kakaknya ini nikah kalian adik rincang kulo sak pondok. Mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan juga oleh Allah dan diberikan keistiqomahan dalam memimpin atau mengajak bareng-bareng kekompakan, kerukunan, keguyuban dalam hal bermacam-macam kegiatan, khususnya kegiatan kita sebagai wanatini wanahdiyat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak muslimin rahimakumullah, niki lek ningali bapak-bapak jajane kalau ke besoknya Bu dereng dibuka niku. Bu. Mpun nggih. Kantun wadahi tok niku. Nggih. Nyuwun tambah. Nggih, nggih. Alhamdulillah Bapak Ibu, kita siang ini sama-sama mendapatkan takdir dari Allah Subhanahu wa taala
bisa bermujalasah, bermuajahah di kediaman Bapak Tijan dengan keadaan sihah wal afiah zahir batin. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini, mujalasah kita ini menjadi wasilah keberuntungan keselamatan kita fid dini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Salawat beserta salam Allah semoga tetap limpah curahkan keharibaan dengan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau satu-satunya Nabi dan Rasul Allah yang diberikan kewenangan, diberikan keistimewaan melebihi Nabi-Nabi sebelum beliau, yakni kelak diizinkan Allah tepatnya di Yaumul Qiyamah, di mana Yaumul Qiyamah orang-orang Masya Allah min Bani Adam ila Yaumul Qiyamah mengalami sengsara, mengalami kegelisahan, kesusahan yang tiada tara. Banyak gerombolan-gerombolan yang kulu kilir, cara bahasa itu yang anu ini, ngalor ngidul ngetan ngulon lirkat ya kaya gabah diinteri, saking bunginge golek pitulung, bingunge golek pertolongan. Tapi dari nabi-nabi sekian nabi, tidak satu pun yang sanggup memberikan pertolong, tidak sanggup memberikan syafaat kecuali nabi kita, junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita harus bersyukur Bapak Ibu, sekalipun mungkin fisik kita dibanding orang-orang dahulu lebih kecil, kekuatan kita dibanding orang-orang terdahulu lemah, tapi kita jadi umat akhir zaman, kita harus bersyukur. Karena apa? Nabi akhir zaman, nabi terakhir, nabi yang sangat dipilih oleh Allah, nabi yang sangat dekat oleh Allah, kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan yang lebih hebatnya lagi, nabi yang mampu memberikan syafaatul uzmanya, syafaatul kubronya kelak di yaumul qiyamah. Mudah-mudahan sebagaimana tadi disampaikan oleh ketua panitia, kita semua menjadi umat yang berhak dan patut mendapatkan syafaat kubro, syafaat yang agung kelak di yaumul qiyamah dari junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu kaum muslimin rahimakumullah. Bu. Bu. Kula niku anu Pak Pampun telak niki mikir rada sering nyeluk ibu-ibu nggih. Masalah ibu-ibu lek diceluk, kula krungu suarane mawon pun terenyuh, Pak. Bitu lek suarane sampeyan. Dadi ati atos krungu suarane ibu niku lembut. Ning lek krungu suarane bapak-bapak kadang tambah atos. Ini pangapunten lho nggih. Pangapunten. Jenengan pun dangu lenggah teng mriki wau. Mpun. Kejam pinten? Jam 09. Jam 09. Nggih. Lek bapake sami. Sami nggih. Berarti ini jam 11 lewat seperempat. 9, 10, 11 berarti jalan wis 2 jam lebih seperempat. Kalau sampean beri hadis setiap satu detik satu kebaikan, berarti kalau jenengan niki mengke balik wis gak kuat nggo keganjaran niki. Makane monggo sing ikhlas kula tak ngomong sedhiluk jenengan rungaken nggih. Atine ditata nggih. Atine ditata diikhlasno madhep mantep, aja sampe terjadi wes-wes bablas angine. Ampun nggih. Monggo kupinge dibuka, sing tengen dibuka, sing kiwa ditutup. Terus ampun ngobrol rumiyin. Ampun ngobrol rumiyin. Hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Saderenge kula ngomong lanjut niki kula nyuwun hadiah Fatihah. Kangge Ibu Niyah binti Madisran.
kok tambah parah ta Pak Haji? Ampun tuwa. Nek lek ampun tuwa ngoten. Bu. Barang niku lek ampun tuwa kadang urip kadang mboten nggih. Setrume wis kurang. Ning lek kula niki kadang sik 220 niki. Pangapunten, kembali ke permasalahan pokok 100 hari Ibu Nia binti Madisran. Monggo didongakno kanthi tadarruk atine takhasuk tawadhu nyuwun banget dhateng Allah. Mugi-mugi ya Allah ya Rob almarhumah wonten alam barzah ya Allah panjenengan dadosaken albarzah pun raudhatul miradil jannah. Semoga beliau Allah jadikan umat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mudah-mudahan beliau digolongkan oleh Allah ahli jannah. Laha al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. شراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. Yang kedua, almarhum suami dari Ibu Niyah yakni Bapak Surib bin Marpingi yang juga sudah berada di alam barzah. Mudah-mudahan kelak di akhiratnya Allah kedua insan ini dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sesno suami istri kaya teng alam dunya niki dengan penuh keceriaan kebahagiaan karena keduanya ya Allah ya Rabb masukkan ke dalam surgamu dan jadikan umat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina rabbil alamin. Kalinya kita hadiahkan kepada kedua putranya yakni Mas Tijan dengan adiknya juga istri seanak-anak istoyo. Mugi-mugi selesai menggelar acara yang mulia ini karena beliau saat ini adalah menjadi anak yang salih, menjadi anak sing kaya omongane wong tua-tua rin iso bedem jerulan mikul dhuwur niki masya Allah. Kula mawon awalan mireng habar bilih Mas Tijan akan mengadakan acara yang kayak begini. Kula terenyuh. Dalam acara 100 hari ibundanya kok beliau mengumpulkan jamaah dijak dongak nih bareng-bareng masya Allah. Jenengan lek ngerto jenengan rawuh teng mriki niki ganjarane luwih gedhe tinimbang salat sunat sahur kaat. Jinan pun nanti dereng Pak ngelakoni sholat sahur kaat. Dereng wong traweh kadang tekone kari dhewe. Wong traweh wong kadang imame rada dawa surat doa niku wis gerudelan nggih Bu nggih. Niki kok sholat sunat sahur kaat. Lek jenengan pengen oleh ganjarane melebihi sholat sunat sahur kaat, maka hadirilah acara-acara semacam ini. Dungak ni nekani ingadatul marid ngindangi sederek muslimi sing sakit tasyi'il janazah ilal makabir ilal kabri ngiring jenazah tengene kuburan niku podo ganjarane luwe gede tinimbak lat sunat sewu rekaat. Ini dereng fadilah-fadilah sing lain mboten namung niku. Nah, mudah-mudahan ya Allah ya Rabb Mas Tijan sakrayine dipun paringi iki ya Allah ya Rabb panjang umur sehat wal afiah dipun tebeno saking bala saking fitnah saking penyakit nggih lan dipun slametaken dening Allah dunya lan akhirat.
lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wahdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina amin ya rabbal alamin amin. Bapak Ibu yang saya hormati, sudah sama-sama kita dengar tadi Bapak Abdul Halim selaku Ketua Ranting Nahdlatul Ulama, beliau menyampaikan kader-kader tepatnya di desa Gitigon itu banyak sekali, betul. Terus mulai juga dibangun kantor, sekalipun tak sebatas pondasi, tapi artinya ini menuju ke kepada kebangkitan, kepada kemajuan. Makanya lek jenengan acara semacam ini akan terus dan terus ada. Mungkin kulon jenengan wis gak ono, tapi acara ini terus ada. Siapa yang mengadakan? Anak cucu kita nanti. Jenengan kudu generasi penerus jenengan, anak cucu panjenengan sedoyo niku lek wis masuk umur dimungkinkan boleh ikut acara PKPNU niku jenengan kondere. Kersane dadi kader, kersane paham apa si NU itu, untuk apa didirikan, dan akan kemana mengarahkan warganya NU itu. Niki mungkin iso paham. Jadi ya wonge kuwi terdaftar tenggene sebagai warga Nahdiyin, amaliyai pun ya sebagai warga Nahdiyin. Kita dikenal. Pesene Mbah Hasyim Asy'ari Bapak Ibu. Sing sapa wonge ngopeni NU, maka orang itu kabeh tak akoni dadi santriku. Sing gelem ngopeni NU. Lelek wis tak akoni dadi santriku ya tak dongakne muga-muga matine husnul khotimah. Oh, ini buatan sembarangan. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari buatan wong sembarangan. Dan ini kersane acara yang digelar oleh Pak Tijan bersama adiknya niki terus continue, terus lestari ila akhir zaman, ila yaumil kiamah. Niki jenengan kudu sanggup mewariskan kegiatan-kegiatan KNU-an, mewariskan kegiatan-kegiatan yang di mana kegiatan itu menjadi khasnya orang NU. Ning lek mboten gelem mungkin berapa tahun kedepan ya wis mati. Napa sing mati? Kegiatane. Mau sempat ngobrol kalian Pak Haji Makron teng Gitigon iki kegiatan penuh. Full sangat. Berarti wong kene iki cara ilmune kebek-kebek kabeh nih. Ditinggali bapak ini ya berbobot kabeh nih. Bu, uang lek sering majlis takliman, sering pengajian, sering manakipan, perjanjianan, istighosan, tibaan, solawatan, wes kathah sembarang-barang. Niki berarti sehari dua hari setiap kegiatan lah, itu kan ditambah ilmunya oleh Allah, betul? Ditambah pengetahuannya oleh Allah. Tapi ingat, di dalam kitab Bidayatul Hidayah, di sana diterangkan Bidayatul Hidayah niki karangan Syekh Ahmad bin Ahmad Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Yang berikut didawono, man izdada ilman falam yazdad hudan lam yasjad minallahi illa bu'dan. Sing sapa wonge kok ditambah ilmune dening Allah, ditambah pengetahuannya oleh Allah, ditambah pemahamannya terhadap agama oleh Allah, tapi kok menungso kuwi ora tambah hidayahe, ora tambah wedine nak Gusti Allah, ora tambah ati-ati oleh jaga salate, ora tambah hati-hati oleh jaga aipe tanggane,
maka boleh jadi orang itu okeh ilmune ning ora tambah cedeke kare Allah, tapi malah luweh adoh kalih rahmate Gusti Allah. Nek sing rodok krentek ngeten iki kok rodok nyigli sing diunekne sangka acara iki piye to? Enten sing ngoten nggih. Kan iki acaranya 100 hari. Carane iki kan acara kematian. Lho niki mengki arahe nggih rodok. Arahe ngoten. Pun sakniki diinstruksi dening Bahaya Yano Zinten Abdul Halim selaku ketua ranting wau lek sakit ampun masuk duhur. Jadi sak dereng duhur pun selesai, kula setuju. Karena kula piyambak niku Bapak Ibu lek ngaji utawa ngunjungi pengajian, sinten mawon sing ngaji? Kok adzan niku sik bengak-bengok niku teng perasaan wis gak pengen. Merko lek enak adzan dikumandangkan tepat pada waktu masuk salat, kuwi wong maca Quran mau wajib leren kok. Kon ngrungokne adzan kon jawab adzan kok, apa meneh guru wong bengak-bengok nggih. Ada ngobrol kalau rokokan niku jedal-jedul guyonan sing diomongne mbuh perkara donya apa perkara bojone tanggane ra roh. Iku bablas meneh adzan. Padahal mau maca Quran mau wajib leren. Karena alam dunia ini tidak ada seruan yang lebih baik daripada seruan adzan untuk sama-sama mengingat Allah, untuk sama-sama rukuk dan sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ibu-ibu lek pas ngerumpi kumpulan gitu bentuk halaqah terus temiku ngobrol nih mungkin ya sembuh apa ngoten, apa kenaikan sembako, kenaikan harga sembako, apa turune harga sawit, turune harga karet, apa mungkin ngebabne tanggane, aibe tanggane, apa mungkin nyeritane problemnya sendiri, istirahat. Stop apabila terdengar kumandangan azan. Wis paradan lanjut. Wah lagui. Ge oleh lanjut ning lanjut nok musala, lanjut ning masjid no. Aja lanjut ngrumpine. Aja lanjut ngobroli. Hati-hati lho, Bu. Bu. Wong ghibah niku dosane gedhe banget. Tengene kitab Hidayah diterangno. Wong ghibah ngrasani tanggane iku dosane luwih gedhe tinimbang wong zina ping 30. Kertos zina. Mboten. Seksual. Malah gak eruh. Niki. Oleh zinofil Islam di dalam keadaan Islam lho niku. Lho mosok segede niku nggih. Pada suatu hari baginda Rasul berjalan-jalan diikuti oleh sebagian sahabat beliau. Tiba-tiba melewati tempat niku bajine badheke ra umum. Akhire para sahabat niku padha tutup irunge, ditutup, disumpeti, dibumpeti irunge. Rasulullah dawuh, "Hei para sahabatku, tahu ini bau apa?" "Saya enggak tahu." "Pasti Rasul dan Allah yang lebih tahu, pasti Allah dan Rasul yang lebih tahu." Iki ngono awake dhewe nglewati sekitar kene enek wong rasan-rasan. Zaman Rasulullah wong lek rasan-rasan iku abune padha karo badak. Nggih. Sehingga wajar lek wong rasan-rasane padha karo brakoti. Daging entantane wong sing dirasani. Mulakno ambune kaya badang. Lah sakniki kabeh anggere omah rasan-rasan kok mboten mampu saking wis kulinone. Nggih. Contoh mawon nggih contoh. Kula niki nalika enjing-enjing teng pasar golek iwak. Teng pasar golek iwak. Niku ngertos niku ya Allah ibu-ibu sing dodol iwak niku to kaya ayam napa iwak anu niku. Padahal nggih campur telek, campur napa jenenge darah. Dheweke mangan soto sing sotone duduhe pasti darah. Terus dikae kecap karo saos. Niku ya tantem-tantem entek sepiring. Lah kula mara mambu mawon mungkuk-mungkuk,
koyar putah, sing aru, sing ngamis, wah sembarang kalir. Rono niku mangan soto wani tenggene teng mriku kok entek sepiring saking wis kulino, dadi irung niki wis gak berfungsi nah. Semono uga saking sakniki wis umume wis rasan-rasan. Angger nggon mesti enek rasan-rasan. Ora lanang ora wedok, gur wedok nemen ngoten mawon. Niki ya Allah, kaya ngoten niku. Iku jaman Rasulullah dipomakane monggo dikurangi syukur dimareni. Nggih Bu nggih. Terus malih teng kitab Hidayah diterangno, lek enek uang wis mulai iso ngrayai salai dewi. Iso muhasabatu nafsi sehingga menemukan kekurangan sendiri, aibnya sendiri. Maka orang itu berbahagialah karena orang itu sudah mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Dadi lek enek wong kok iso goleki salahe dhewe. Kok enek wong iso ngraitoni kekurangan dhewe, aibe dhewe sehingga tidak sempat malih delok kekurangan orang lain. Iki artine kula jenengan wis oleh hidayah Gusti Allah. Nah, berarti lah enak wong kuri iso ngorek aibe wong, iso ngorek golek kesalane wong, niku jauh dari hidayah Allah Subhanahu wa taala. Contoh ngeten niki kados almarhumah, pun balik dengan permasalahan pokok niki. Almarhumah ini jenenge menungso dudu malaikat nggih. Yo menungso biasa, yo duwe nafsu, punya keinginan. Yo srawung kali jenengan muasaroh setiap hari, boh silih menyilih, boh nopo istilahi, wis pokoke kathah jenenge menungso. Niki kan berarti okeh lupute, okeh salah. Ning bapak ibu lek empun sedo, aja pisan-pisan kesalahan iku sampan ingat. Wong sik padha urip mawon ora oleh, terus umpama jenengan sing hadir teng mriki pernah disakiti dening almarhumah, ojo pisan-pisan atimu sik duwe dendam. Ojo pisan-pisan atimu sik duwe sik sakit hati karo almarhum uta almarhumah. Ciloko sampean. Dosa estu. Mulane penting setiap hendak diperangkatkan jenazah ke tempat penguburan, tempat pemakaman, ning kono dipamitno riyin sing duwe pernah bapak mamak kula niki napa istilah diutang piutang kali sampean. Mohon diikhlaskan jikalau itu bisa diikhlaskan. Lek berat krana jumlahe rada akeh, monggo berhubungan kali ahli warise. Sing api aja omong kono, aja omong kene. Kalau sing diutang karo aku. Wis sembuh kang nang kuburan dikapakne kon malaikat. Kok ngono to iya? Lah kok ora tau krungu nek to pengajian wong ki jaman biyen jaman Kanjeng Nabi. Lek mati sing diutangi Kanjeng Nabi mah nyolati lho. Wis diutang lho karo pira lho sakmene. Huh, ra gelem nagih ben. Ora tak tagih, tapi ora tak ikhlasne sampai kapan. Ciloko sampe. Dari awal wis diajangi jembar. Dari hendak pemberangkatan ke pemakaman wis disampaikan. Bapak Ibu, ini almarhum almarhumah sudah mendahului kita. Dan kita harus ambil i'tibar bahwa setiap kita juga akan mengalami seperti almarhum almarhumah, cepat ataupun lambat sesuai jatah Allah memberikan kepada kita. Oleh karena itu mungkin bapak ibu pantaksiah semua punya hutang piutang atau almarhumah pernah silih nyilih nak sampean hutang piutang yang belum sempat terbayarkan. Hari ini saya mewakili ahli warisi, jenengan sing ora iso ikhlasnya tolong dan nembusi ahli warisi. Kalau mungkin dulu bapak almarhum almarhumah niki kok salahe, baik secara omongan, perilaku, berbagai macam hal, jenengan dijaluki ngapura. Siap? Siap. Kok neng kono enek sing urung gelem ngapura? Naudzubillahi min dzalik. Kula jenengan wis paham bahwa wong lek wis mati butuh ora butuh napa-napa blas. Contone niki wau. Coba sampean takoti Mas Tijan, wau dalu jenengan ajeng ngeten acarane kon napa gawe tumpeng nasi kuning durene ingkunge terus diterne ning makam? Mboten. Apa terus jenengan tukokne klambi anyar, baju anyar, sarung anyar, kebaya anyar? Mboten.
Tapi yang diharapkan oleh almarhum almarhumah tidak lain dan tidak bukan Allah. Doa, doa, bacaan-bacaan kalimat thayyibah, bacaan zikir, bacaan sebagian dari ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim sing pahalane dikhususno maring almarhum almarhumah. Makane saya tekankan, parakan tulung kegiatan ini dijogo. Mugolah enek wong berjuta-juta di sana sini menggembor-gemborkan bidengah, bidengah. Aja digugu, nggih Bu. Biarlah anjing bergonggong kafilah tetap berlalu. Oke. Mboten. Wis aja anu, kula mireng enten kok maune kiai tahlil, kiai wis pokoke kental banget. Ternyata teng mriku malah mlebu ning aliran liya. Tahlilan wis ora oleh. Ziarah kubur musyrik, patah niku. Wis wong-wong sing ngono ki kula jenengan enggak perlu dikomeni. Enggak perlu dinapa di omong-omong ne rono rene. Wis batas kula ngeten iki hansa. Tapi lek dadi kembang bibir ngalor ngidul nganu aja. Aja. Didongakno muga-muga wong kene kuwi ndang oleh hidayah Allah bali neh. Ning kula jenengan harus membentengi keluarga kita, membentengi jamaah kita, muslimit-muslimit kita, warga nadin wa nadiat kita. Aja sampai melok metu negone aliran sing boten jelas itu. Paham nggih? Paham nggih? Kula khawatir, Pak. Nek kula jenengan siang niki sik gelem nglakoni utawa ngamalaken sing kaya ngeten iki. Engko tebo ning anak putu niku lho sing abot. Nggih. Tebo ning anak putu. Makane pangapunten, lek nyekolahne anak, lek mondokne anak ati-ati. Aja syukur mbok survei wah pondoke jan masyaallah bangunane lek. Fasilitasnya luar biasa. Iya ini boh. Wonge jan pokoke. Tapi mboten genah biyen mondoke kiyane kondi sanad ngilmune kongone sapa, yang diajarkan apa, kegiatane apa wae. Lho niki kudu jenengan cek aja kur ditelok bangunane. Biasane ibu-ibu lek ditelok bangunane wah mripate ijo. Giliran ngerti anak belas orang digubris jerone. Naudzubillah min. Lo tangga kula baru-baru ini nangis di hadapan saya sak bapak ibu e. Kenapa? Krono anake ternyata wis melok MTA. Niku di pondokne ning Ponorogo. Melok MTA. Konangane piye? Anak niki konangane setiap nang masjid gak gelem gawe kopiah ni mboten purun. Mboten kopiah mboten purun. Terus tang mriku setiap malam Jumat dijak tahlil mboten purun. Lah enak apa? Selidik punya selidik cek dan recek ternyata anake wis melo MTA. Naudzubillah min dzalik. Lu apakah rela jenengan lek anake melok ngoten niku? Jenengan mati jan dibuak glundung ngono lho. Wis gak didongakne wis. Wis gak didongakne. Lu terus praktekke anak saleh ning dilek kaya ngene iki. Ing mongko masya Allah, masya Allah. Qala Tawus. Sah Tawus niki dawu. Innal mauta yuftanu fi kuburihim sab'an. Sesungguhnya orang yang mati di dalam kuburannya selama 7 hari niki diuji oleh malaikat. Ditanya dan ditanya oleh malaikat. Yuftanu niku asli maknane yuftanu den fitnah. Makane muga-muga kula jenengan sing nderek hadir tungakaken almarhum almarhumah di tempat yang mulia ini, muga-muga besok lek mati dislametno saka fitnah alamku. Karena lek selamat selangka fitnah alam kubur, berarti perjalanan kula menuju surgane Allah ini lancar tur gamblang. Ning lek ning teng pintu gerbangi akhirat sing jenenge alam barzah, kula jenengan kok masya Allah banyak masalah. Sehingga ni malaikat sampai ngebuki kula panjenengan, kaya napa nasibe awak iki? Kaya napa coba? Enak wong ngomong nolah. Kan menurut Imam Syafi'i, Imam Syafi'i dhewe berpendapat teng mriku, madhab kula panjenengan.
sing diugemi wong-wong aliran beda-beda aliran sing ngarani kula jenengan ngeten iki bidngah niku mergo lek enok kematian terus teng mriku ngenekno tahlilan bengine wong sing duwe mah ngetokne nyamian ngetokne jajan ngetokne unjukan ngetokne daharan niki kan seolah-olah ngebokne sing duwe mah jelas tapi lek sing duwe mah niku longgar mboten masalah. Sing elek niku Pak meksa-meksa ngenekne acara terus niku dienekne utang selang karo tangga. Dipeksa. Makane sing apik Bapak Ibu lek ngene acara ben terus niki tulung didamel standar mawon menune. Aja ngene si A pas ketok omahe magrong-magrong yasinane mbeleh sapi. Lho enten mbeleh sapi. Ya jane mbeleh sih ora ning tuku daging tok. Rendang, lele goreng, bule, yasinan tarian niku lho tiap Jumat niku. Giliran sing sebelah konone kadang-kadang lontong karo sambel ndok. Lho ngene iki kadang-kadang mengundang kecemburuan. Niku mboten sae. Makane arpo sing sugih sing anu didamel standar. Karena arpo kaya napa kadang-kadang wong sing menengah ke bawah niku kadang minder. Kadang minder. Sing elek neh niki kadang jamaah Yasin iki ya kadang ya pilah-pilih lho Bu. Gue sapa kang Yasinan Jumat tuh. Gue nih Pak Anu, ah, muka-muka aku iso mangkat. Muka-muka iso mangkat. Wis sing dibayangne iki hidangane wis. Niku. Lah giliran gue sapa? Gue nih Kang Anu. Kayane kosel aku to. Lho niki elek niki, mboten sae niku. Elek lho Pak niku nggih. Lho niki lho masyaallah. Ampun. Gila ini ku setengah saking penyakit hati nih. Setengah saking penyakit hati. Bu, enten hadis malih ngeten. Man a'ana ala mayyitin bi qira'atin wa dzikrin istajaballahu lahul jannah. Sing sapa wonge wong kok nulungi nok mayit. Mayit iku cek wis mati napa cek urip? Wis mati. Lek nulungi nganggo apa? Bi qira'atin kelawan maca Quran. Wal dzikran lan dzikir iso dzikir kalimat thayyibah dzikir bid'ah ngoten niku utawa mastakbir mastakbir pokoke kalimat-kalimat thayyibah maka pertolongannya orang hidup terhadap orang yang mati tadi dengan baca Quran dan dzikir iso marakne istajaballahu lahu lahul jannah istajaballahu lahul jannah. Neng kono mewajibkan mbak istajab Allah niku muka-muka Allah ngijabai wong sing mayat sing didungak no kanti bacaan Quran dan kalimat thayyibah dzikir niku au mlebu neng suwargo. Teng mriko terjemahe artine mewajibkan mengharuskan dadi Allah memastikan orang itu masuk ke surganya. Niki lho Masya Allah penting makane penting. Ngeten niki Bu anu sing sedo sing 100 hari niki nggih ngertos. Kula jenengan kumpul niki nggih ngertos. Oh, sedulurku berarti apik tenan, tanggaku berarti biyen yo zahir batin tenan, nyatane yo gelem teko gelem dongakne aku. Muga-muga. Lho kula jenengan niku dadi menungsa niku apik-apik mah, Pak. Percaya mboten? Makane pangapunten, Bapak Ibu niku lek ngliwati pemakaman, ngliwati kuburan. Niku aja selonong boy. Boh neng dimawon jenengan perjalanan kemana saja kok ngerti gon kuburan kok kuburane wong muslim perguruan umum wong muslim jenengan kudu ngucapne salam assalamualaikum ahlatia minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki wong sing neng jero kuburan wong muslim krungu jenengan uluk salam niku ya sedulurku sliramu kabeh sing sik padha urip ning alam dunya gelem dongakno aku. Seliramu kabeh balik tak dongak no muga-muga seliramu besok lek mati ya padha oleh rahmati Allah lan berkahi Allah. Niki tapi lek jenengan srontal srentel blas alah kae nganu blas malah ngobrol sing macem-macem malah kadang lek sing nom-nom motor digas malah lha niku masyaallah didongakno cilaka sampean
Kowe sik dikar ya ning dhuwur bumi kowe. Ya aku memang wis terbujur kaku. Aku saiki lagi oleh siksane Allah. Ning alam barzah, ning enten ana cepat atau lambat kamu juga akan sama dengan saya. Kowe penak sik iso mencolot-mencolot rono rene. Sak penakmu kowe urip ning alam donya, sok kowe bakal kaya aku. Titenono kowe, iki nek untuk bilang itu. Niku ahli kubur ngucap ngoten. Makane monggo. Kita wajib bertoleran tidak hanya kepada manusia yang hidup, tapi juga manusia yang sudah mati. Napa malih menungso niku padha muslime kalih kula jenengan. Apa meneh menungso kuwi tau urip serawong kalih kula panjenengan. Mboten lho. Terus malih pangapunten, misale almarhum almarhumah niki duwe pernah duwe ni kenangan elek. Aja pisan-pisan kenangan elek niku jenengan omongno tangga-tanggane. Tutup rapat-rapat. Tutup rapat-rapat. Ngrasani wong urip dosa. Ngrasani wong mati luwih dosa. Ayo saiki piye? Ini iki. Wis mati kok dirasani lak nemen to niki nggih. Kok kurang menggawean. Nggih. Kurang menggawean wong mati kadang sik dirasani ya Allah. Zaman dulu bapak ibu uang niku lek nglakoni dosa, Pak. Zaman Rasulullah lan sak dari zaman Rasulullah niku jan kontan diberikan peringatan oleh Allah. Contohnya uang zaman Kanjeng Nabi kok zina. Uang zina ngertos kumpul. Iso iso karo bojone wong iso karo pokoke di luar nikah. Niku manuke wong lanang langsung puter ngene. Wis gak kena dinggo wis. Nggih niku wonten kejadian zaman Rasulullah niku. Puter wis. Ya ta iki ora saking ya wis umum ku mapan gak ngececeng ae pangen. Lho nggih. Lah wae ibu ya malah buntet. Malah buntet gak kena dinggo gur kena nggih nguyuh tok. Lho saestu lho niku, zaman riyen niku. Dosa niki ibarat to jenengan wis maksiate kaya apa nyatane aku ya sik sehat. Nyatane aku ya sik berkecukupan. Nyatane aku sik iso rono rene. Berarti kan ya berarti. Yo niki aja pisan-pisan jenengan deni penggalih sing kaya ngono. Iso uga jenengan ki dilulu dening Allah. Wis terusno yu, terusno Kang, wis to. Lumpuk-lumpukno dosamu. Memang tak serantekno. Ning kontane besok seliramu ning akhir hayat ning akhirat. Cemet-cemet. Naudzubillahi min dzalik. Dadi kadang enek wong pak nglakoni dosa wis ngerti kuwi dosa, gak konangan bangga. Nggih. Omah kene kok. Lho omah kene. Ngomong karo kancane niku sok bangga. Lah piye kira sik arep balene nah iya no omah kene kok. Astagfirullahaladzim. Padahal niku jenengan diintai dening malaikat Mizrail. Ayo sekali-kali ya jogur sekali-kali kula niku sak jeke urip dereng nate lek enek tangga mati arep dikubur kula dereng pernah nderek teng kuburan. Tapi nalika bapak mamak kula sedo niku kula baru nak kuburan lah saiki lek enek tangga anu nggih kula terne tuku kuburan. Ternyata nang kuburan niku ya Allah, apa yang akan dibanggakan di sana ya Allah? Apa arti kehidupan ini? Apa arti yang kita punya? Mungkin saat ini kita masih bisa membanggakan apa yang kita punya, kebon sing ombo berhektar-hektar, semua sudah disertifikatkan. Duwe omah mewah, duwe mobil mengkilat. Artu kopo wae kelakon, tapi apabila sudah dihadapkan di alam barzah, Allahu Akbar. Kula jenengan dadi wong miskin sak miskin miskine miskin. Percaya mboten, Bu? Apa yang kita harap di sana? Dereng malih lek keturunan kula jenengan ndak saleh salihah, dereng malih keturunan jenengan niku lek ora tansah nyambung raket nyambung kasih sayang tu kula jenengan sing nalika wis alam teng alam barzah. Mungkin harta sing okeh dalam damel rebutan.
Anak ora melok ngrasakne golek, anak ora melok ngrasakne nandur, syukur ngedal ngedol ngedal ngedol. Ngono nek arek duite ditasabri sing bener, kadang malah dinggo main, dinggo selotan, judi online nggih. Lho niki kuwata lho. Tangga kula niku wong pira sing gugat cerai krana judi online. Niki enten bom mriki. Lho, teko wong iki. Kaya apa lho wong tak artian? Dan ya Allah iso lali anak lali bu bojo wis ya Allah naudzubillahi min dzalik. Nah niki wau Pak Tijan ya Allah kalih badalaken haji ibu niku kaitur banget bentuk amalan napa amalan salihan birrul walidain. Jadi di pernah diwasiati atau enggak diwasiati Mas Tijan niku jenengan badale ibu haji niku sae banget. Muga-muga dadi haji sing mabrur nggih. Ya Allah ya Rabb, niku sae banget Mas Tijan. Jenengan praktik dadi wong saleh salehah ning sak badane niku kula tulung nyuwun tulung tenan dohir batin pokoke masyaallah. Sampeyan wis tak aku dulur lanangku dhewe tulung ning dipanggon kapan wae salate dijogo wis. Tenan Mas Tijan, salate dijogo. Limang wektune digandoli tenan Mas Tijan. Lek sampeyan nyupir tulung nek ning kono kuwi ya siap sarung karo kaos ngoten mawon. Engko wektune anu, lek nyupir, sopir batu bara. Buta sopir truk, sopir pusone kan gak mboten kados sopir bis ta Bu nggih. Gak enak sing nyusu-nyusu. Masalah lek supir kula pernah bu perjalanan dari Grogol Jakarta sampai ke Tugu Agung. Niku kula pamitan jesubuan. Niku bukan supir sing ngomel tapi malah penumpang. Pak, Pak. Enak-enak anu malah gak cepet datang kalau gini. Caes niku. Dadi supir niku kadang punya tekanan, tekanan mental. Krana waduh aku ngedhukne wong 1 2 5 6 liane ora do metu nggur sulo kabeh. Niki masyaallah. Tapi lek sopir nganu kan sekeco lewat musala berhenti dulu 5 menit 10 menit selesai. 10 menit iki sak nguyuhe barang. Nggih. Nggih ampun cukup niku. Salin, sarung, bebetan karo kaosan wis syukur karo ciet. Jane wong gawe kopiah niki mboten wajib. Ning lek rambute gondrong kemungkinan pas sujud kok nglewer nok batuk. Pas sujud kuwi kok nglemeki batuk ning persujudan. Niku lho asline sing wajib nganggo kopiah jaga rambut niku. Jane hukum asale mboten wajib. Daripada setiap arep sujud ngipatne ngene ngipatne karo tangan luwih apik dicieti napa dikoplungi. Pun niku mawon ganteng wis niku. Rezekine ya tambah barokah nggih mboten? Rezekine tambah barokah. Barokah niku napa to? Enek wong definisi daripada barokah, takrif dari rezeki barokah, ziyadatul khair. Dalalaken sane Allah harpo saiti. Tapi ning kono dipangan ya enak tenan. Artine apa? Mangan rezeki kuwi bojo diomongi tambah taat, tambah nurut. Anak ya taat, nurut, jowo, beneh. Ngoten lho. Tapi kadang ujian demi ujian itu dan terus memang uji urip itu ya diuji. Bapak Ibu yang saya hormati jam rolas kurang 5 menit. Selajengipun pesen kula iki wae nggih. Dadi tulung-tulung ampun ngantos istilahe gur kranten ngeten wong urip niku Pak. Suudzon salah itu masih lebih baik daripada suudzon bener luih apik tinimbang husnudzon salah. Paham dereng Bu? Bu. Suudzon bener kuwi ujek luih elek tinimbang husnudzon salah. Uta husnudzon salah kuwi sik luih apik tinimbang suudzon bener. Contoh tahun-tahun kemarin teng desa-desa niku marak nggih pelakor nggih. Tahun-tahun kemarin lho. Sakwuse Covid napa sak derenge niku? Sak derenge nggih.
sing ngapali berarti tau ngapali. Loh niki ya kegiatane pelakor ngerti dhewe lah. Jenengan ngerti bener bahwa aku pelakor. Terus jenengan suudzon. Wis pelakor cek suudzon kan bener to niki, memang kenyataane yang ono fakta begitu kok. Tapi niki elek. Elek tetep elek walaupun to bener. Sik luwe apik sampean husnudzon salah. Oh wong kae lho wapi, wong kae lho ngan. Tapi nyatane elek. Setelah berapa hari kemudian sampean diomongi, "Kowe kok ngarani apik lho kae ngene. Mosok niku cek luwe apik, luwe bener." Jadi kalau ulangi, husnudzon salah itu lebih baik daripada suudzon bener. Iku saking lek kon ngati-ngati. Makane masyaallah. Kembali tengene anu kula jenengan niku duwe pangeran sing maha sae, maha bijaksana. Jadi Gusti Allah niku gak demen lek enek wong sok ngeleki dulure niku wong resek brekele Bani Israel mboten demen Gusti Allah. Doae dene iki hidup di negara Indonesia, tapi kadang mental kita itu mental Bani Israel. Ya omong iki gak oleh ngengkel. Niki critane riyen kados pun ate ku critane. Kurang. Jadi teng Jawa riyen enten jenenge haji niku haji Bani Israel. Niki kanggo napa? Kanggo iktibar para haji-haji niku. Dan niku senenge salat teng masjid ngen pondok sing kula pondoki. Lah kula begitu denger krungu bahwa itu haji Israel, kula mikir dan mikir, karena wedal niku kula ngaji tiap tafsir Jalalain, Pak. Teng kitab tafsir Jalalain niku diterang nih, Bani Israel niku paling okeh disebut no Al-Quran, tapi negaranya itu mulai terbentuk sampai ilahi kiamat menjadi negara yang terlaknat. Jadi Bani Israel itu gak merangi, diperangi, wis ngoten niku terus. Saking ngengkel, padahal nabi sing okeh lahir ki ya ke Bani Israel, lahir para nabi. Ning nyatane negarane terlaknat sak wong-wonge barang. Kenapa? Krana brengkelan. Apa sing sanggup ngatasi wong brengkel? Lah niku saya pertanyakan, nyapa? Wonge gedhe dhuwur ganteng ngoten. Wis tuwek sik ganteng apa meneh nome. Kenapa itu kok dianugerahi diembel-embeli nganu haji Israel? Oh, kuwi mbiyen, kuwi mbiyen. Nalika urung haji kegiatane nganakne duit. Ngertos? Rentenir ngijokne duit nyilih 100 balik 100 10 115 nyilih 1 juta balik 100 1 juta punjul 100. Lah setelah haji kegiatan itu terus dilaksanakan, gak leren. Karena hakikate haji niku bukan hanya ibadah, tapi haji ku yo nasihat. Dadi wong lek wis ihram, wis nekani ning tanah suci loro haramain, Makkah al-Munawwarah, Makkah al-Mukarramah wa Madinatul Munawwarah, hendaknya manusia itu sudah ternasihati. Zaman dadi haji lek kono anu gak pantes ngene iki. Biyen zaman sono haji pantes, cek rodok pantes. Janjane penggara pantes dadi muslim kok ngono gak pantes. Apa menawa wis diembel-embel haji sampean tambah gak pantes. Kok sik panggah dilaksanakan makane dening Syekh teng tanah suci mereka begitu pas arep balik kurang pirang dino dianugerahi bani napa haji Israel mergo Syekh niki ngerti iki engko wong engkel kegiatan rentene kegiatan ngijokne kegiatan rentenire panggah jalan terus. Naudzubillahi min moga-moga ya Allah ya Rabb niki atas almarhumah sing pun batalaken haji itu leres-leres dadi haji ingkang mabrur nggih. Dadi al-hajju al-mabrur laisa al-jazaa' illa al-jannah. Haji mabrur kuwi ora ana balesane kecuali swarga ni Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang saya hormati. Moga sing penting ayo dijaga rukune karo bojone. Dijaga rukune karo tanggane. Karo teparone masya Allah. Kula jenengan ora jeneng wong muslim, wong Islam sing sejati, wong sing iman tenanan dengan Allah. Lek jenengan ora iso melok njogo petonggone. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Sing sapa wonge iman karo Allah lan dina akhir, maka hendaknya orang itu juga memuliakan.
tangganya. Mulyane tonggone, mulyane seduluri. Sangka apa? Lene aib terjadi, tutup rapat-rapat. Ojo malah di sebar-sebar nih. Lek enek salah, dang di ngapura. Lek kene jalan salah, dang jaluk ngapura. Selesai. Tenan niki, jane masya Allah. Eling, perjalanan kulon jenengan sik panjang. Ada dua alam lagi yang harus kita tempati. Ya kuwi alam barzah, kalau alam kubur. Sak suwe-suwe neng donya, sik luwe suwe neng alam barzah. Sak suwe-suwe neng alam barzah, sik suwe luwe suwe neng alam akhirat mangke. Masya Allah ya Rabb. Niki perlu diperhitungkan, perlu diangen-angen. Kulon jenengan urip niki wajib tafakur, wajib angen-angen. Wong lek gak angen-angen, gak tau tadabur, gak tau tafakur, alah masya Allah. Hidup kayak gak ada masalah. Tapi lek ditafakuri, ditadabur, oh masya Allah, kata banyak masalah dalam hidup kita ini. Banyak yang belum terselesaikan. Baik hak karo Allah, kewajibane karo Allah, untuk hak karo sepodo-podo. Ya Allah ya Rabb. La haula wala quwata illa billahil aliyyil adzim. Pun ngoten mawon ingkang saged kula aturaken. Kathah kekirangane, kekhilafane, kelatuk wani, kelatuk wani, kelatuk kurang dugane. Kula matur, kula nyuwun pangapunten saking kathah niku. Pak nggih. Ibu nggih. Tulung lek enten kata-kata sanu di ngapura dihapus sing dalem, lek enten sing leres niku hak saking Allah, ya di monggo dinggo barokah. Muga-muga ya Allah ya Rabb kula njenengan dihidupkan Allah dalam keadaan rukun guyub damai. Muga-muga ya Allah ya Rabb kapan pun dan di manapun sementah dijogo keimanan keislaman kula panjenengan. Muga-muga kula njenengan akidai saanak turun kula ila yaumil kiamah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Pak Bu, ini ada masukan malih. Lek jenengan ajeng bepergian kemanapun, jauh ataupun dekat, apa yang hendak sampean lakukan? Akan bertemu dengan siapa sampean? Tolong sampean metu songkong omah niki. Biasakan kaki kiri dulu, kaki kiri. Kanti ngucap bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Ojo keri. Kenapa? Granten teng samping kanan kiri pintu iki ana iblis e ya ana malaikate kene ana iblis e ana malaikate. Lek sampean ngucangan sikil kiwa sing mlangkah dhisik disertai dengan bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah sing melok ngiring sampean iki malaikat. Terus jenengan aja lali teng mriku nyuwun ya Allah dalam perjalanan kula berangkat sampai ke tempat hingga pulang kembali, jaga ya Allah zahir batin saya, zahir batin orang yang ikut serta dengan saya, dan juga jaga keimanan saya, akidah saya, keislaman saya, jaga sholat saya, jamaah saya, jaga ya Allah. Niku pernah kula lakoni kemanapun saya pergi, kersane Allah iso jamaah niku masya Allah temu karo wong sing api-api niki. Niki aja gur ya Allah kula nggeta dhuwit akeh niki Gusti jenengan jaga dhuwit kula niki wis gak eling liyane jenengan paringi slamet kula ya Allah niku tok akidah islame imane salate puasane mungkin kegiatan wadifah yaumiyai zikire mohon dijaga oleh Allah karena hakikatnya kita gak punya apa-apa, kita gak punya daya apa-apa tanpa mendapatkan pertolongan maudah hidayah taufik Allah Subhanahu wa taala. Mohon insyaallah mugi dijaga, mugi-mugi kula jenengan saya mati husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa tamawan matur mahnuwun bidah malih perhatosane dipamut setelah lepat lahir batin kalau akhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.